panitiane bajingan iki. Wis aku ora diomong wis to pokok kowe teko. Lah kok bisa ngomong iki? Matamu iso budal dhewe. Lah ngono aku tiwas digonceng beda. Lah aja kowe yo ora WA. Ya WA Mas. Aku ning Facebook. Lho kok ini foto lho aku gandule kono. Betul. Lah kowe, Aku nang sare nusul. Aku sampai lali gak penting ya. kowe iki ambak-ambak to ora tanggapan kowe iso ndiadak ngono piye? Ora kok mergo dadak lah kok budal salah. Mang lek ngono kok ya ora ngomongi kedenganane lek ya tak persiapne. Ngono lambemu disusul wong ya ora nelpon aku. Lha wong wis to pokok budal. Pendol ra iso gak apa-apa Bang. Untung lho enek Facebook mah. Lah iso ngene Facebook. Aku dituduh bojoku. Piye? Lha sampeyan gak main? Gak main. Iki gandrung main. Endi? Lah terus Oh, jancuk gandrung. Aku terus. Ndi lambiku, lambiku. nah terus Nah, aku pejake gini. Sampai kali nang penting. lah iki mesti ngene kae Kamu ngarep dhewe lah. ora iki mesti gawe-gawane wong-wong dadi kowe ora Ngomong aku harus dhewe lah. aku yo ngumun nek ngono terus sing bayar sapa aku mikir ngono Lah kowe karane nek sing ngejak bareng aku nusul ra nek wong. lah kowe iki piye wis bisa ngono aku penyanyi lho suara santi lho Santui. santi Lah kowe karane nek sing nusul. lah kowe iso budal dhewe kowe njaluk bayar Nah ini terus sing nanggung jawab aku sapa budal karep. ora mungkin nek kowe sak umat kowe gak bayaran kowe wis sak umat kowe nyuwun suara santi makanya layaknya kowe nyekel budal ngerti lah iki suara santi Wonge. kowe wonge dhewe Wong ayo deloki. Brono nyapa lah kok